Kari manis kurang manis tambahi gula. Cil, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas ayo. Nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to? Iki urusane dagelan lho. Urusanmu debok kuwi lho. Nah, Rumah sak menten seret niki urusan. Ora nek ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora lah. Wis saiki bakul perak barang ya. Mas aku. Endok karo aku aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya Mas. Goyangi sembarang. Sik, lah aku ndak oleh nonton lampune tak pateni kabeh lho. Nyapa to kok ngesro. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak aja anu lho Pak Mito. Kowe aja nyerewet lho kowe iki. Iki masalah iki. Sing duwe kuasa panggung ki aku. Lah nggih jenengan Iki kelas sidang